Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi ku tak getihku, Pak. Barang kadempel ki bumi kelahiranku. Barang kadempel ki bumi ku tak getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora kaya kowe ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Sinowati Sinowati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana ana bale lumut tambraganggeng awit denceng-dencengan damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika rak mboten mangling Penembahan Durna ing Saka Lima Penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penembahan. Gondhok lekuduk suwan gembol semorante wela. Ya Semar ngaturke bekti karo aku wis tak tompo liwat pangestu. Nggih kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya Semar ndak tampa. Pangestuku tampanana. Bapa Penembahan Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penembahan. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penembahan. Oh inggih. Kula tampi malah kaget raos sing manehipun ing Bapa ing Saka Lima dene panjenenganipun Nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penembahan. Oh nggih syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh nggih sampun boten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak tampanana ya nang ya lik ya ngger. Yo, ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penembahan bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penembahan. Tak tampa pangestune bapakmu Saka Lima tampanana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggih dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Lah kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priagung-priagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa durung nganti rampung le padha rembugan iki rawuh meneh priyayi luhur
Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku Durna. Ya Bagong, pangestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah, Rekyana Patih Sengkuni bekti kula konjo Rekyana. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekesakaken anggenipun sami lenggah. Oh ya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Penemban Durna munjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe men kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Girelusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Lha niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampean nggih. Iso. Oh ya syukur-syukur dienggo tamba ngelak Bagong wis sakarepmu. Sawenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Ning kudu milih tak teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7.000. Oh, didol. Nyuguh kok didol. Gulane ya tuku padake. Nek purun pahit, ireng purun pahit ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sapenake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Penemban? Aja kaget, aku prapta ning Karangka Dempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karangka Dempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ing sebenarnya Mbok Bakul Sinambiwara. Pawarta binandunging Karna. Apa pancen kepara nyata yen kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara Kungastina ya pirsa. Nala Gareng apa kowe kandha-kandha tangga Teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga Teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten Pak, kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nehi plakat gede banget. Semar arep mbangun jiwa, membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong pancen cah ngeyel tenan ya. Kowe ayo mbok menawa sing nyumbang barang. Anjir arep nampani aku. Oh, tok nggo apa? Tak nggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampean kok preso? Loh, Semar kowe wong kondang. Arep kowe iki derajate ngaceplek, arep kowe wong loro saudan telu saurupan. Kowe iki ming kono kawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih. Apa pancen kepara nyata yen kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang. Mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku sowan ning Karangka Dempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karangka Dempel. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mau, pancen wis sakrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya omong ngene ya Semar. Kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karangka Dempel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ning Karangka Dempel iki, ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar.
Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niku ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula mbangun jiwane wong sak donya, ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Karya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke mbangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang Kadempel menika kebawa keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donorawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dhateng Semar Badranaya, kula kok kon bangun jiwane bangun nggih napa to Bi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeke Sinuwun Duryudana. 7 turunan boten entek. Dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ngajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dinguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondhang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah pewarah kawruhing urip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, murite kok ora becik. Lah niku sing ditutuh ya gurune. Piye le mulang muruk karo murite? Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Ngoten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula ming ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah sewantah. Ngoten. Mula nek Begawan Donorawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged. Mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kabrahmanan, luwih-luwih dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Donorawuh wonten ing papan mriki badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali Sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula. Kula tak rampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen, Ndara. Andita kang kinarya wangsit pindha kombang kang acaping tawang susuh angin ngendi gone lole somorante dola lah kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar
Yen ngono cetha kowe yen kok ngiwake marang para Sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora ming siswane utawa kowe iki ora ming pamomonging para Pandhawa. Ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe mban cindhe mban Ciladan. Yen Pandhawa mbok ban cindhe, yen Kurawa mbok ban Ciladan. Ing atase aku apik-apik sowan ana ing Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikire Begawan Durna. Nyerekake atine Begawan Durna. Mangke riyen kula nyerekke nggon apa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono. Lho, kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing iseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ora nyerek-nyerekke ati? Nuwun sewu sampeyan niku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan niku wateking Brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten niku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara niku suwijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune watake kaya ngono. Napa meneh Kurawane? Kowe aja wangu gawan ngawur. Sing marai Kurawa elek kudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kanca lho. Wong kula ya ora ngopo-ngopo. Ben wong loro Dik Pate mungkin tak. Kula ora masa kijenan ora dikanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Pun to, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa gunung. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kondur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon, Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina. Mongko Semar, ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapak Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapak Durna menika mboten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep Ngastina ora boyong kelawan kowe. Luwung kowe bakal naruda parimeksa. Lah, tak tenan to. Kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat, ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Terus? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane nesu ora, Gong. Edian. Gong. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Goblok kok Semar iki. Lho. Ah wis seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ah ning Ngastina iki bandane mengalir. Nek
Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak neluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta, jiwane kawula sak negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejak karo bapak Semar, mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak mo dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampunge pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu kok. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna, masa aku kok nesu. Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angine Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu ing waras le. Aku arep muni jengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina. Aja ming kowe ning kawula sak Karang Kadempel tak katutke. Maksude karo kawula Karang Kadempel ora diboyong kabeh. Ora. Kawula sak Karang Kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah iki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik, nek perlu Karang Kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sapa kowe? Iki nek ora metu golek rokok sik. Ngono wae. Sapa? Begawan Durna. Yakin? Yakin. Ku nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu Penemban kula ajeng nyuwun prisa. Heeh, kowe takon apa? Sampeyan wau omong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampean milani jajane Bagong. Ngandel ora. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi ku tak getihku, Pak. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi ku tak getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nek medhun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan. Lho, saiki karepmu piye? Lho, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng goyong Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel.
Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karangkadempel ya maaf. Terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur-dur. Ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke sabune garing barang ora dibilasi. Ana banyune entek lagi sabunane. Mulai yang mincer tak anduki. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi palange Begawan Durna. Ngepalangi aku mergo kowe ngrasani Karangkadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karangkadempel. Nek kowe ngrasani Karangkadempel dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono kowe maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Gleleng tenan Kang Si. Ya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nek mungsuh Begawan Durna ngendi papane wong neter kanthi dayan. Wah, panas maning jajaran sertane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecak pirang dina? Kowe ngecak apa? Ora bakal tak tinggal loncat. Mati Begawan Durna mungsuh Bagong luwung ora urip meneng alam padang. Oi, cewek. Ora ngawur kowe iki. Doro-werku doro kok dunake kancane itu ngeplak aku kowe. Wah, Caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna, ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Oh iya lali. Nggih pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka-saka ora tak basane. Kae saka-saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Bojo edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah Gong, asli iki wis. Ha kowe ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang. Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane Kayugung Susuing Angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna ki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups barang. Agi kelingan aku. Nggih nyuwun ngapunten esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi ya apa? Nesu, emosi kula. Oh, cerewet banget ya. Gak idune mutrang raya sondol nganggo. Niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya iki heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dudu Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka.
ora iso wae. Ya kowe klorak-klorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maksudsu wale maksud lu yen pancen garwane karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke gong sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen arep mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti kaya ngono ta? Blusuk keneng kalen biyen dak cilik. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampeyan niku cilik. Tak tutke nang ndi dolan nang ndi tak tutke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Rarane ati ya kaya nesu kok nangis. Kok nangis, Gong? Ngelek. Oh. Terus semangat le. Oke. Semangat. Rumangsane wadake. Hah? Aku tak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampeyan aja ngawur. Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampeyan. Nek sampeyan gelem menggalih kanthi permana jati. Banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Kuwi lha iki. Bagong tenanan. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge mak senut. Anggere tanggo bengok mak senut. Pokokan sambel itu. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Isa-isane kok terus kaya tak cuciki nganti. Banyu suci Perwitasari iki mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Pati Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Gua Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra, ya ta? Hah? Kuwi mbiyen jane Durna ora nunduke papane, ning Durna kepengin ndlomprongke sampean teng juranging pepati ning mergo sampean percaya ora tekaning pati malah entuk nugraha. Satu. Mbah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro. Sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara. Karo Begawan Durna. Ning mergo sampeyan percaya karo Begawan Durna. Sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahaning suci, ngelmu pesati, sastra cetha paripurning wangsit. Edian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok seprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna, salah, Bung. Bung pahit. Dhuwur ngambung kisor gejang. Oh, tante. Ngapur. Ayo, munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna ki ora duwe ngelmu, kapinteran. Durna ki ora duwe ngelmu, kawaskitan. Durna ki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok, Dik. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek tirta pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Dene sampeyan durung percaya lan masih sangsi dengan kata-kata. Bagong, silakan naik.
wae ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Ha wis kok, wis. Oh, muni ana iki. Kuwi kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki Vespa iki, Vespa ndasmu kuwi. Ora nesu. Ha kaya Vespa tenan emang. Iki kaya plentronge, iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sedele nang kene. Busine ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikane ora tak totok gundulmu. Busi wis ora kanggo gawe. Disetater ra tau. Katakono wis niki sing ngomong. Dadi sampean aja banget golek sampean ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya njur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesuk ora urung sampean iki mungsuh bapakmu dhewe. Mungsuh Begawan Durna. Monggo sampean nek tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal pateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to kaya cerdas men ta iki. Ya kala-kala Ren. Kala iki pokoke aku 3 sasi adol Bagong. Kok adol Bagong? Oh, lakon kok jaluke mung Bagong metu sore. Mbak aku lagi dadi rol tahun iki ya ora apa-apa. Ya wis men, pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge to? Ah ora ngerti sarep omongke apa. Oh jenenge ala apa? Jenenge Sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum mbasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, non, aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya Bagong. Nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku terus Ndara Puntadewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik, niki. Terus dibandemke aku wis tok cokot. Nggih, nyuwun ngapunten kula kepeksa ngonten niku merga kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan Bathuk Bala isi madu. Ya mung Panakawan Bagong ingkang satemene wis bisa narbuka penggali ing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, apa? Jaluka ngapura karo Bagong kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing ngomong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kuwalak. Bagong. Apa? Aleman iki ngene iki. Ya remen ya remen. Terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya men. Lah ngono ya sapenake dhewe. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe Bathuk Bala isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sonara dibaleni.
Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njurang ngger wani Durna Ardiwangi, wani Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampinake dhewe apa-apa ki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye, aku omong ngene tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur dumeng kegongke aku Satria Digdaya sapa-sapa arta salahke sapa-sapa arta salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa to? Ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih Den, nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasat pendak dina e. Anggere rados wis didodhok lawange. Jeng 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 Bagong. Terke nang kono. Ora sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Jaman kelingan mboten, jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus, yo matur nuwun. Terus mangke nggih to. Setan wong tuwa kok ngedhuk lemah. Bareng wis jeglong terus minggu. Wis tau Bagong, wis mangkel tenan aku. Asem kok. Akhirnya lagi ngedoi padasnya atas banget ya. Juluk-juluk bareng jero iki terus dia mekangkang kayak matur nuwun. Oh, nakal ora jamak-jamak. Lho, ngapura. Kelingan ta? Kelingan. Asem ya. Kaeling-eling seprene. Iya. Ah ngoten niku labuhan kula. Iya. Bagong, nun, aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae ra senengane roman to, Tru. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora Jawa-Jawa. Wong wedok ya ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus do jak tengok-tengok ning nggon kalen garing kuwi. Gejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok jare kula kemproh. Jebul gejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok saka dhuwur. Lek kemekelen kok takut ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den? Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, wis tak dawuh. Nggih, Pak, wis tak dawuh. Mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik arang kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tasih wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep
nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula pendha anggenipun bangun jiwa. Ya to Semar yen to pancen mengko aku mung kari manut. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagung catur netra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werkudara Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning karo kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong katentreman karang kadempel reksanen. Nggih Pak, ngestakaken dawuh. Nggih Men, ngestakaken dawuh. Purna gatining pananggilan. Sanodasa kundur ngedal tunjluk saking dampar kundur kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing Purban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngampil upacaraning Prabon. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Nararata Kyai Semar Badranaya nganti kaya gumebyar candrane. Tenanan tak kira nek gojek terus maplek. Waduh bathukku metu gedhe ya semua. Wah lah kok nek kewahane iki aku jelas kalah. Kono sing cepente kaya ngene nek nganti kono nggawa gada wesi kuning aku ya ndek gada ning jelas kalah. Upama didu jelas nggon aku ajur. Yakin sumpah wis iki nek aku ra mulih ning Karang Kajompel iso dadi Banten tenan iki. Kaya isih ngoyak ya saiki ya. Mongkene wis mlayu kaya ngene iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah. Wis mlayu mbok mandeg le ngoyak kok iso brubut bantre ora sikilku gathok. Pupuku ki gathok dadi pupu. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Woi, Pak. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngopo, Gong? Mate aku. Wis cilaka tenan iki. Rono ketemu Sencaki. Bul Kresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah, yem. Ngimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukane ngoyo ning dalan yem. Ngopo nangis, Gong? Nangis wae. Sampeyan tekan mriki mesti kowe Bagong wani karo Siwa Ndarawati. Pecah sirahmu dies liur. Modar kula. Rasa nangis. Rasa nangis apa? Arep diajare kon ra nangis. Menengo sik to. Kowe tak kandhani. Apa? Lho kok ora basa? Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Harwaca Kakang Turjo, Mak Sestyaki kewangi Siwa Ndarawati. Heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya, tenan ora. Antasena badhe si ana Bagong gawe nenal marhum. Ngoten. Ora. Tenane? Ora. Lah terus? Kon ngapae? Anu kenapa? Bapak ngremangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentala. Terus bapak dawuh karo aku Antasena. Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko sembrono ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu napa? Tenan. Nek pancen tenan. Terus pripun?
Maju meneh. Kon apa? Pedhoke Pak Sik Setyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangino, Sena. Ngono kuwi jlomprongke aku modar. Kowe kok bengok-bengok ngapa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek nek ngewangi kok kon maju meneh. Aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kaserten? Yo. Apa? Ora. Daya kaserten apa? Tinatamen dadine menten? Ora. Ning kok aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak mancing ning awakmu. Mancing ning awakmu. Manjing nang mriki? Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem? Ora. Niki? Ora. Napa riki ciut ning ngombo. Kita ciut ning wis kuat jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih, pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Ngampet ambegan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan? Iya, tenan. Wis, wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing ning awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amo Surakarta Jayabrata. Enteni kono Setyaki. Wis, wis yo. Ngampet ambegan. Gua aku tak manjing ke awakmu. Nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Gong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya mergo wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni Maya Wisnu Pratenta. Oh. Gong, wis. Ngane? Wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Elok tenan kok. Terus kekuatan kula. Kowe ngopo-ngopo iso? Masa? Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. Wah. Gelereng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, kok nek ngapusi? Ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrupno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, gleleng iki. Ya mung sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa manane. Ming mega tok medhun mawon. Nek medhun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes semuanya wae. Wah, gleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Ya iya semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi-endi ketok tenan. Wah. Wis, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, edan. Wah, ora umum nek kae. Kowe lah. Elok tenanan kok. Engko gek wewe ya. Wis gak dosa. Ora apa ini nek medhun pripun? Ya kari medhun ngono wae. Ya medhun landing. Up. Wah, gleleng tenan ambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi.
Mengarep memburi. Mengarep kena memburi kena. Wah, oh ya meng peteng kok. Lah ana apa-apa bumi iki mung lemah tok ning kok kaya ambegan iki kaya ora sesek ya. Edan tenan Daratacana iki ampun tenan ya. Waduh. Wah, asem iki kuburan. Nyundul mayit aku wae. Rono wis cilaka ya ora weruh arah nek ning bumi iki jane. Wah, jan. Wah, aduh sapi keng. Tak serondol mongko jebol Ais kaya mapiur nang sirah semen ra apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambine. Jedul. Ya. Amo Suramarata, Jayamarata ayo Wresni Wira. Setyaki Bima Kunting. Sini. Kowe mungsuh Bagong Kewirangan dina iki kowe. Manguwuh-wuh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe wis ngara menang karo aku. Ayo, ngantemo Bagong. Ngantemo nek perlu gada wesi kuning, gada wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekan ning pati aku meguru karo kowe tak andani. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Setyaki. Setyaki. Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Oh, kira-kira iso ngalahke Setyaki. Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nang ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangen Setyaki. Loh, bukan sulap, bukan sihir. Pokoknya ayo. Iki namanya irahmu pecah dadi 8 Setyaki. Awas! Bejanani Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung derajate Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten menapa paman? Bagong mabur nggih. Menawi panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menapa Bagong saged ngambah Dirgantara, kula aturi maspaosaken menika wonten nginggil menika kula semangati nggih. Lagi entas dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semok. Ayo Sambata colke piye colke ana wani ora nglimpit saka mburi colke duapure kaya ngene iso mabur ora mek mabur delok ayo udus ketak kowe. Gatot Kaca kok JT men. Muran. Gugu arepe dhewe ayo Sambata kowe. Mabur iso, ambles bumi iso.
Apa-apa aku trampil malah gak kesawangan. Lho iki langsung ambles bumi cus. Edan ora edan iki tenanan. Piye? Hah? Mendel meneh. Aku kulino kok tak ketoke ndase tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye ayo. Endruk. Ayo kowe. Ayo metu gani atiku. Metu ya metu jandak dening aku. Ayo. Sabato. Untir gulumu pedhot. Modal kowe. Kowe lah mentolo tenan to sampean. Ora mentolo sebab apa? Kowe wis ngecek karo Gatotkaca, kowe ngias karo Gatotkaca. Pun mang tugas ora masalah. Wis mang puntir gulu kula, ilang ndase ra apa-apa engko tak gatine ndas tolo. Manisa cilik kae. Pedhot jangkamu, mang pedhot. Ih mergane batimu. Mas wis rasa dadak ngeman karo Bagong. Mang pacari. Batur kurang ajar mati dari tangane Gatotkaca. Kyai Semar, aku dhewe ingkang bakal matur marang Kakang Semar pidana apa sing bakal tak sandhang. Merga Bagong ngiwiwi karo Gatotkaca, Bagong ngina karo Gatotkaca, tekaning pati merga saka tangane Gatotkaca. Siwa Semar, aku sing mateni Bagong. Asem yo akeh semute to kene timbangan. Edan. Agene karo wong dirubung semute gila. Oh, alam dene kaya ngono kok glelenge Raja Matut. Ana wong pindah merga dirubung semut kok njur klepat. Tanpa tali wara rumangsane. Ayo sapa lagi? Mumpung isih buka, ayo mumpung isih. Ayo. 1000 entuk 3. Kene. Ayo sapa sing kira-kira muksa Bagong legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Wangsareja, Gus. Antarja kok Wangsareja. Iki kakange Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Apa rumasamu tak anggap aku wong loro saudon terus saurupan? Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku men kowe, Jo. Lus. Jajo. Ya wis men apa? Apa kowe ndek kekuatan? Sawangen, Kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delane ora percaya. Endi mabur? Iki mau. Aku nek mabur ora tau suwe aja. Sedelo wae cukup. Mabur suwe-suwe ragate akeh. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki Dewan. Endi? Piye ora mandi kabeh ta iki? Oh, bajigur iki. Metu ora omong-omong. Soale iki nek metu omong, aja mung meneng wae. Apa nyasmitani? Ngono. Dadi kene iki ngerti ora mung tiwas pamer ora. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng.
Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono iki, Gong. Ha iki piye iki ijak siji ya. Kan mlebu meneh. Mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh kene yo. Cak sirahmu mutar kowe ora. Kancane, "Maya jeneng ngomong." Apa itu? Dimas Antasena, Kang. Kok malah ngewangi Bagong. Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paring dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwa Ndarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sik karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut piye? Menang sapa? Cengengesan tak keplak sirahmu. Piye ditantang adine ora wani. Iki luwih enom lho. Kuwi enom yo men. Rasa cerewet. Mundur. Udah mlaku kok mundur. Mundur ki ngopo? Engko seneni. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong? Heeh. Dhewe nek pancen arep gendak sik karo Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena mergo aku entuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Engkari wani apa ora? Ha to to. Hus. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah pucet tak. Ketok ora ide pucet kok. Nek aku gelut karo adhiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Kowe ya ora ngono. Iki kan masalahmu, masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mung arep nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa. Mergo penonton semene iki lho ana sing ngerti gelut Antasena karo Antarja. Nggih to, Sederek? Wah, edan malah diumumke iki piye to? Piye wani ora? Ora. Ah, ngono malah jelas. Wis ngono gak minggat. Us. Iki karo kakangku kok ngono to. Iki kok tas-tas to. Wis ping pindho lho kowe ngeplak aku. Wong tuwa. Wis tak jarah kaya ning kene wong loro kowe. Wis ya ora. Wis tindak ya. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena ya. Malah Kakang Garukaca kandhanono. Mengko aku kowe karo Kakang Garukaca sowan ning Karakadempel. Arep ngopo, Edon? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Wis. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih, nggih pun ngomongke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis Bagong ngono wae, nggih. Wah. Alus iki ambles bumine. Iki blas nyuwara Mas. Iki kok senengane nyuwara kasar kok iki. Kowe tak tothok lambemu lho. Wis kowe bali yo. Kowe atra ditakokke. Kula isih ndek kewajibane. Apa? Tumbak para welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakokke piye? Senani bapak nek nganti kula ora nggawa pusaka nika. Tak kira bapakmu ki pancen niati apik. Buktine Noleo pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe. Darius, iya. Ngono aku noleh ora ana apa-apa. Noleo sik to, tak culek matamu lho. Iya iya, ku kasar ya suwe-suwe. Omong dipaido ngono kok mripat tak diculek ora. Udus. Weh, lah kok nyoto to iki? Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawane iki tumbak Kurawelang. Sing mingkup niku payung tunggul naga. Sing kaya layang. Layangmu
Wah, iso nyanyi barang kowe. Iso wae. Wis iki kok ngedar. Nun ngapunten aku lho iso bales ya biasane refleks. Refleks e. Nek gareng niku sok balas-balasan ngonten niku soalé ora. Lah terus sing kaya ger becak niku. Wis. Kuwi senjata cakra. Senjata cakra? Iya. Wah, jan aku malah papat. Kuwi katondo nek kelakuane utawa tumindai Siwa Ndrawati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kancing Gelunge. Terus gawanen. Oke. Kula gawa nggih? Ya. Mungkin aku alat. Waton kuwi nyembah ping 3 ora kualat. Le nyekel nganggo tangan tengen, ora tangan kiwa. Tangan kiwa ki kotor. Tangan kok iso basa Indonesia? Reget. Ora ngoten. Wes kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. 1, 2, 3 wis. Ngono. Tengen. Tengen. Ngegedete. Aku somong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen. Iki sing biasane ciduk. Iki. Piuk ngono. Wes, gawanen ngono nggih. Nyon pamit nggih, Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono, Gong. Pasrahke bapakmu nggih. Engko aku nyusul kowe. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Ngamen nggih. Yo. Sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kanggo mitir kang mitiraning asta Arjuna wonten maring adhawu. Bareng tak sawangsa kadohan lah kok Bagong malah ndothong-ndothong pusaka. Nyatanipun sanes niatipun Bagong. Namung pusaka ingkang bidal piyambak saking pagedhongan pusaka Koko Prabu. Weh dalah. Ora pati ndugamana mbok menawa Kyai Semar nggunakake kekuatane supaya iso ambedhol pusaka ngamarta katelune. Lajeng kepareng paduka Arjuna kula wonten maring adhawu. Ora jenengipun Kakang aja iki lan Siadi. Nanging saka penemuku apa ora luwih becik namun dicoba ditodhi lair batine Kyai Semar. Pareng paduka kados pundi? Aku tak nanjihke marang Kayiwangan. Layang Suraya suwaniwang ukulun Bathara Guru. Babakan perkara iki ora tak anggap enteng nanging tak anggap abot. Sabab yen to anti kasembadan gegayaning Kyai Semar kan wurunga mengko bakal ngembari marang kadewatan. Nah itu lho mengkaten ajeng menapa tindak paduka kula nderekaken tunggunen sawetara ning kene wae Janaka. Mengko aku rasuwe bakal bali meneh ning papan kene. Sendika ngestaken dawuh Koko Prabu Sembagala ingkang nderekaken jengkar paduka.
Thank you.